sedaya kakung Sumawana Putri ingkang sagung ing kinurmatan. Saderipun kita ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam kebajikan. Salam. Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Kanthi dinambaran payu ibu Rahayu saha ngodhokan raos syukur dumateng rasipun Gusti. Mugi sagung dumadi kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan sami anggo pedana dumateng kawula. Amit pasang aliman tapik mugi dirupena iladuni menyang tulak sari nggih kawula cumantaka marak mangarsa ngempil kamardikan panjenengan ingkang katempet ing wewengke pangandikan insian punika. Nggih dedipan kula minangka pranata adicara wonten ing kalodhan menika ning saderengipun perlu kawula aturaken dumateng panjenengan sami bilih ing kalodhan menika kita sedaya kaaturan tumuju wonten ing Joglo Kopi Margading wonten tlatah Dusun Arjayasa Desa Margading Kecamatan Tirtayuda. Kawula ngaturaken undangan dumateng panjenengan sami ingkang sarujuk utawi ingkang mangertos tentang kawontenanipun kabudayan Jawi. Mila kawula ngundang dumateng narasumber saking konten TV Rakyat Prasaja ingkang sapunika sampun wonten ing pingajeng panjenengan sedaya. Menika panjenenganipun Bapak Sutrimo. Pepanggihan menika dipun dasari sepindah mbok bilih datose kita komunitas wihara. Kebetulan menika kita ngersakaken penanggalan Jawa ingkang dipun cetak dening grup konten TV Rakyat Prasaja saking Bapak Sutrimo menika. Dados mangke mbok bilih wonten ing pemaosan penanggalan Jawi menika menawi boten dipun saranani kanthi penjelasan menika boten badhe saged mangertos menapa isi-isine ingkang wonten tanggalan Jawa menika. Bapak Ibu kakung Sumawana Putri, mbok pilih kita menika tiyang Jawi jenenge wong Jawa. Wong Jawa niku istilahe wong sing ngerti, ngoten nggih. Wong Jawa lek ora njawani niku sanes wong Jawa. Wong Jawa niku njawani. Jawa dalam arti ngerti sae utawi awon. Iso rasa lan rumangsa karo sak padha padane. Iku jenenge wong Jawa. Nah, kalodhan menika ing jaman sakmenika niki kathah sing boten ngertos dados Jawa niku napa. Leleke sok serit naksara katang jenenge ora Jawa, ngoten nggih. Ora ngerti sanak dulur iku jenenge ora Jawa. Ning lek wong Jawa niku jatose alus. Bapak Ibu sekalian, wong Jawa niku wau terlepas saking kepercayaan agama apapun, wong Jawa ya tetep wong Jawa. Lek wong Jawa sadurunge ana agama apa ae mlebu nang pulo Jawa, wong Jawa duwe kabudayan, duwe pangerten. Tegese pangerten kabudayan sing adiluhung iku wau wonten ing rasa rumangsa. Dadi wong Jawa niku alus. Apa wae sing dilakoni mesti dipitung karo dirasakno. Intine ngaten. Lek wong Jawa itu lek nang awake dhewe iki ora penak, ya aja gawe ora penake liyan.
Iku lek wong Jawa karena didasari kalih rasa. Nah, kabudayaan Jawa niku wau saderengipun enten kapercayaan napa mawon baik Buddha, Hindu, Muslim, Kristen niku mlebet dumateng Pulo Jawa niki adat istiadat tradisi wong Jawa niku pun wonten. Ngoten nggih, Pak. Nggih. Terus terlepas saking niku wong Jawa iku halus. Ora ana wong Jawa iku tanpa syukur. Cobi panjenengan sak menika man pirsani. Wonten kepanggesanan masyarakat sekitar kita menika. Cobi panjenengan pirsani. Lek ana wong tiba, slamet untung sampean ora jatuh. Lek wis jatuh sekalipun, untung sampean tulang-tulange bedunge ora cuklek. Lho dadi untung. Niku halus wong Jawa. Sampeyan tiba wis cuklek, untung sampeyan ora mati. Lha gitu. Wong Jawa niku halus karena selalu bersyukur. Peparinge Gusti. Ngoten. Nah, bila sakniki niki kathah sing lali, kathah sing kleru, mbok pilih adat istiadat budayane Jawa ini dianggap karo keyakinan-keyakinan yang baru masuk siapapun itu. Ngoten nggih. Sampai direwangi belo kepercayaan iki direwangi totoane nyawa, paten pinaten dianggap belani agama. Padahal wong Jawa niku halus, aja sacak nang padha sapadane urip padha menungsane. Wong nang kewane ora mentolo, kabeh sik dirasakno. Nggih to. Lah iki kata sing lali mila kalau dan menika wonten narasumber ingkang mumpuni saking konten TV Rakyat Prasojo nggih Bapak Sutrimo kanthi mekaten napa sih sakjane wong Jawa iki sabenere budaya Jawa ini apa? Lah mangke dilajengaken sosialisasi utawi penjelasan pembacaan tanggalan Jawa ingkang sampun kacetak dening panjenenganipun Pak Sutrimo. Ngaten. Nah itu sebagai awal, sebagai motivasi kita saderengipun kita mirengaken ingkang langkung pas saking panjenengan Pak Sutrimo. Mila wekdal kalau dan menika sedaya kawula aturaken dhumateng panjenengan Bapak Sutrimo. Semoga Pak. Matur nuwun kagem panjenenganipun Pak Marliati ingkang kagungan dalem. Nuwun sewu para sesepuh pinisepuh ingkang dados kinurmatan kakung saha putri. Menawi kala wau Pak Marliati sanajan klambine niku Buddhis nanging kala wau kagem ngajeni ingkang rawuh nyebataken sedaya salam agami. Ning malah kelalen salam Jawi. Oke. Oke, Pak. Nggih niku lali wong Jawa. Lah dhewe lali. Wajar. Padahal kula dipeseni Pak mangke jenengan babarke bab Jawa lho nggih. Kula kok lali. Malah lali teke dhewe. Nah, saniki menawi salam sedaya agami sampun disampaikan kali Pak Marliati, kula nyobi salam Jawi mawon. Rahayu. Rahayu. Nun sewu menawi salam Jawi menika rahayu. Lajeng wangsulanipun menika rahayu sagung dumadi. Kula wangsul malih. Rahayu. Rahayu sagung dumadi. Nggih, matur nuwun. Menawi panjenengan sami pengen ngertos maknane rahayu, lah mangke jenengan bikak HP jenengan tingali YouTube dengan pirsani Raket Prasadya TV. Jenengan padosi videonipun makna rahayu. Menawi kula babar teng mriki mangke malah pesene Pak Marliati mboten nyambung mangke. Amargi Pak Marliati pesenipun kawula kapulih babar Pak Jawa. Nanging sekedhik kemawon kula aturke rahayuna saking tembung rah kalih hayu. Rah menika darah, hayu menika napa nggih nek di Indonesiane rada angel. Nang ayu niku nggih cantik, nggih apik. Nek diaran cantik nggih sik dereng ayu. Ning diarani apik nggih
Napa sesuatu yang di atas cantik dan ayu ngoten niku. Nah, kula lan jenengan dipun wastani menungso kan tasik wonten rahipun. Nek pun mboten wonten rahipun kan mboten menungso. Dados layon. Jawabanipun rahayu sagung dumadi. Cantiklah semua yang tercipta. Karena pangapunten menawi konsep Jawa. Ini ngapunten. Kula yakin kula lan jenengan sami padha-padha tiyang Jawa. Utawi dereng Jawa ning kepengin dadi Jawa. Sanajan klambine dhewe-dhewe. Amargi dipeksa kalian Orde Baru, tiyang Jawa niku do bingung golek klambi. Pak Marliadi klambine Buddhis, Buddha. Kula klambine Islam. Soalnya dipeksa Orde Baru karo. Malah kadang kala bingung leh gawe klambi lali karo awake dhewe. Lho klambiku paling apik klambiku iki, klambimu elek. Terus lali kali sing gawe klambi. Bingung leh mbelani klambine. Lah menawi nun sewu kula nek diken matur mawi basa Jawa ngeten jane kula seneng. Ning berhubung naminipun perjuangan niku kan kagem regenerasi. Sing kula kuwatirke niku yen kula ndamel basa Jawi sing nom niku mboten nyambung ngoten lho. Kula riyin siaran teng radio TT77 niku wiwit taun 97. Kula kenal riyin kali Mas Kusdia napa Adi Kuswanto niku. Kula mawi basa Jawi, pendengar niku enten sing kirim surat. Riyen kan dereng ten HP. Pak ngapunten, Pak mohon maaf, saya kok nggak bisa ngerti ya bahasa Pak Sutrimo. Wah, aku timbangnya digawe koyok radio rusak. Kula ngomong sing mirengke mboten paham, akhirnya pun kadang kula campur mawi basa Indonesia. Nah, nopo malih ketika kita bicara tentang organisasi kita, Yayasan Raket Prasojo, dan sekarang dengan channel YouTube Raket Prasojo TV, ini adalah lembaga pengkajian, pelestarian, dan pengembangan budaya Nusantara. Kami tidak sukuisme. Anggota kami lintas agama, lintas suku. Sehingga akhirnya kita memakai bahasa pengantar bahasa Indonesia. Terus niki basane kula campur nggih. Ning nek menawi jenengan mangke badhe kandha takon mawi basa Jawi, lho monggo. Kula tutke mun. Mugi-mugi mboten muciwani. Wong kula riyen kalih Bupati Malang niku nate ditunjuk ngajari basa Jawa guru-guru sekabupaten Malang ngoten lho. Nek kan ngajari basa Jawa ayo wis. Ning sing kula pikir niku sing generasi muda. Nah, kembali ke nun sewu, kembali yang diminta oleh Pak Marliadi supaya saya menjelaskan tentang Jawa. Kalau kita bicara agama, kunci agama itu cuman iman dan dalil. Orang masuk agama, saya tidak perlu menyebut nama agama apapun. Ketika orang masuk agama itu kuncinya pertama harus iman dulu, percaya dulu. Setelah itu kilo dalili. Tetapi kalau kita bicara Jawa, kuncinya adalah satu, tinemoing nalar, dua, kasunyata. Tinemoing nalar kalau bahasa kerennya itu adalah rasional. Kalau saya mengistilahkan budaya Jawa itu logis, bukan sekedar logis. Kenapa? Karena orang yang nalare niku pas-pasan untuk mengkaji budaya Jawa tidak akan mampu. Sehingga saya mengatakan Jawa itu high logis, penalaran tinggi. Jadi orang belajar Jawa itu kuncinya harus nalar, rasional, high logis.
Aja percaya, aja iman yen durung nglakoni. Mlakno teng Jawa wonten paugeran apa? Lakonono. Ngilmu iku kelakone kanthi laku. Aja gampang percaya, aja gumunan gimiran kagetan yen slirane durung nglakoni. Lah, nek menawi wonten ingkang membicarakan budaya Jawa kok tidak logis. Wong logis saja tidak, apalagi high logis. Berarti yang dia sampaikan bukan budaya Jawa yang asli. Yang nomor 2, ketika kita belajar Jawa, itu kuncinya adalah kasunyatan. Kasunyatan itu nopo? Kasunyatan itu realistis, ilmiah, akademis. Jadi siapapun yang bicara tentang ilmu Jawa, budaya Jawa, kok tidak nyata, tidak realistis, berarti ya bukan budaya Jawa yang asli. Karena setelah bangsa kita sudah kehilangan Jawa, wong Jawa hilang Jawane, banyak sekali masyarakat kita ini cenderung terdogmatis, nalare mboten kangge. Karena orang yang mabuk dogma itu cenderung nalarnya lemah. Wis pokoke kudu percaya. Apa jare sing kuwasa niku sik rada apik, kadang kala apa jare mbahi. Kados kala wau sadèrèngé kula kegiatan menika, kula sowan teng napa niku pasareanipun Eyang Sindurjo. Ya. Niku cara Jawa ngoten niku. Jadi kuncinipun tiyang Jawi ini kudu dening nalar lan kudu kasunyatan. Apa wong Jawa ki ora percaya karo kok percaya? Kula niku nun sewu nggadah kanca niku nun sewu polisi ning seneng ritual. Piyambake yang diskusi kali kula. Itu saya sanggup menjelaskan tentang fenomena gaib secara ilmiah. Nanti piyambake gumun, soalnya piyambake nek kumpul kali wong-wong liyane niku mboten iso njelaske gaib secara ilmiah. Nanti napa istilahipun akhirnya dia menjadi sadar, oh ternyata Jawa itu seperti ini, Jawa yang benar. Kalau yakin jenengan sami terutama sing sepuh-sepuh niku mesti nate mireng nek Jawa ki kudune fenomenal lan kasunyatan. Ngaten Bang nggih. Sing sepuh-sepuh nate mireng niku mboten. Dadi ora ana wong Jawa ki napa istilahne ki modele ki wis iki lho pokoke kudu iki. Kudu percaya. Lah fenomenal napa mboten? Nah, niku nun sewu kleresan kanca kala wau sanajan polisi niku seneng napa jaranan. Nanti piyambake duwe binaan cah nom-nom jaranan. Kula critani bahwasanya jaranan itu adalah ilmu transendental. Ilmu trans. Nah, kenapa jaranan niku sing teko niku biasane nun sewu sukma kewan, sukma sing ndek-ndek niku. Dan itu adalah merupakan napa niku entitas lain yang masuk. Energi lain. Kenapa? Karena di situ satu, jaranan mesti ngunekne gamelan yang monoton. Teman-teman enten jarang mriki enten suara monoton, tok tok monoton. Itu mendatangkan entitas lain. Itu satu. Kedua, sing diobong biasanipun dupa yang indata. Bisa mendatangkan data. Energi lain, entitas lain itu data. Nah, sakniki dibuktekne piye? Enten wong main jaranan ning sing disetel senes bukan musik monoton, sing diobong-obong niku senes dupa indata tapi dupa yang anti data. Ya mboten dadi.
Dadi leluhur riawek dhewe tiyang Jawa niku wis mengenal dupa yang anti data dan dupa yang indata. Mulane wong Jawa niku kenapa nek sembahyang mesti selain ngobong dupa mesti ndamel kembang. Jenengan saged mbuktekke wangsul keng ngriki mendhet banyu kerangan keng sumur, kerangan keng kali, kerangan keng sumber, kali gelas. Ditaruh tempat yang berbeda, sing setunggal niki wonten ngene kembang, setunggal mboten. Mangke jenengan pirsani selama 3 hari. Sing nggo enten kembange niku mesine Mas mpun enten uget-ugete. Sing enten kembange niku mboten enten uget-ugete. Nah, uget-uget ini kan memang di alam semesta ini kan ada mikrobiotik lah istilahnya. Nah, ini kok akhirnya kan terbentuk uget-uget kalau wow. Yang ada bunganya, ini ada antidatanya. Melano banyune tetap bening. Keng nopo wong Jawa nek sembahyang mesti ndamel kembang. Soalnya non sewu mbok jenengan bajingan kelas kakap to, roh kembang mesti luluh. Ketika suatu agama, suatu ajaran mengajarkan kepada umatnya dengan mengalirnya darah, walaupun setahun sepisan, itu akan membentuk umatnya sedikit banyak akan berangasan. Soalnya tiyang sing roh getih wae biasa, akhirnya mesti mentalan karakternya. Nek gak percaya buktekno wis. Soalnya nopo? Jenengan kulino weruh mengalirnya darah. Tapi nek jenengan niku sembahyang ndamel kembang, pun to njombok jenengan iki bajingan kelas kakap to, roh kembang siluluh. Mbok jenengan gampang nesu to, emosi kelas tinggi to. Ngamuk terus jenengan teng taman roh kembang, roh napa? Istilahnya napa istilahnya niku keindahan bunga luruh. Kenapa? Karena itu ada indata yang di situ ada indata. Yen gak percaya jenengan buktekke, Jawa ki mesti tenung menalar. Jenengan lakoni. Soale wong Jawa mesti ngilmu iku kelakone kanthi laku. Aja percaya yen jenengan durung laku. Terus jenengan kuncine yen pengin sinau Jawa, kuncine kudu siji tenemen nalar, loro kasunyatan, dibuktekke. Lah Jawa niku napa? Nek kala wau Pak Marliadi nyukani contoh Jawa iku jarine ngerti. Jawa nang wong tuane, Jawa nang sedulure, berarti ngerti. Ning nek niku kula oyak. Guru mriki Pak Marliadi son jawab. Kok jenengan artekne ngerti nu dasare napa, Pak? Dasare rasa. Dasare rasa. Jawa niku werdine niku tan kena ing pati. Jawa niku artine tan kena ing pati utawi selalu hidup. Dasare napa? Niki sing rawuh niki apa mboten aksara Jawa? Apa? Sebagian apal. Ngoten. Sebagian apal. Sing ngriki sanjang apal, sing ngriki apal mboten aksara Jawa. Belas. Njane wong Jawa do ilang Jawa. Lah nggih niku wau. Nggih. Aksara Jawa niku yen dipangku mati mboten? Mati. Supaya entuk konsonan. Kan ngoten to. Dados nek nyerat aksara Jawa niku dipangku. Nanging enten aksara Jawa sing dipangku mboten mati. Oh, sing sebelah tengen jaring apal kula tak ngerti aksara napa sing dipangku gak mati. Ngo. Ngo yo tetep mati. Menyang. Ngone kan tetep dipangku. Nggih mboten. Nalar ta yo wis. Nah,
Aksara Jawa niku dipangku mboten mati niku aksara ja kalih wa. Nggih napa mboten sinten sing guru mriki? Aksara Jawa sedaya dipangku mati, kejaba aksara ja kalih wa. Pun jenengan nulis damel napa mawon aksara ja kalih wa dipangku mboten mati. Nek ngo mati menyang, ngone mati dipangku. Sinten sing guru apa mboten? Jo dipang, jo kali wa dipangku mboten mati, panggah Jawa. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Enten papan tulis Pak kersane Bu sinten niku nulis ngoten nggih. Aksara ja kali wa dipangku ya panggah Jawa. Nggih napa mboten? Wah, pun paham nggih. Nah, kula seneng ngeten iki, Bu. Soale napa ya cara Jawi niku kan sarasehan, sora asih. Sora asih itu harus dua arah, kondo takon. Ning nek menawi satu arah monolog niku malah ora Jawa. Nggih. Ya ngeten niku malah kula remen Bu, mangke kula suwun jenengan ya maringi ilmu kula. Dados sedaya aksara Jawa dipangku mati kejaba ja kalih wa. Maksudnya pripun? Kula jenengan iki napa mawon klambine, napa mawon agamane, napa mawon sukune, delalah niki sedaya suku Jawa. Umpamane ndelah teng riyen tiyang Madura, napa tiyang Inggris, napa tiyang Arab. Wonten Duron. Oh tiyang Dura, tiyang Cina. Yang dipangku isik mati berarti dereng Jawa. Dipangku napa? Dipangku kahanan. Maning ngapunten. Daerah Malang Selatan niku kan terkenal TKW. Pemerintah Dampit niku TKW ini akeh. Saben omah apik ngerti oh kok Hongkong. Ning ngriki mboten keduke. Ngriki kopine kathah kok hasil. Sukses makmur mergone kopi ngriki. Nggih. Niki contoh mawon. Enten tiyang niku nggih. Niku uripe keserakat. Nah, waktu keserakat niku lho kalih tangga teparo kalih kanca rowang niku grapyak. Gelem tetulung. Gotong royong gelem. Ndelalah niki ming contoh lho nggih. Manten-manten bojone niku budal dadi TKW teng Hongkong. Sakwise potongan gaji 6 bulan iso ngirimi duit karo teng sing kakung. Sing awale sing lanang niku munandrandi nggo sepeda pancal, bar dikirimi duit bojone, terus tumbas sepeda motor. Wis pokoke sing sepeda motor anyar ngoten. Lho, sakwise numpak sepeda motor anyar kalih kancane, kalih tanggane lali. Yen ora disapa gak gelem nyapa, utawa tanggane lungguhan langsung dheke malah digleyer-gleyer. Berarti napa? Dipangku sepeda motor Bu, tiyang niku wau mati. Berarti wis ora Jawa. Umpane ngeten nun sewu. Ni Mas Adi Kuswanto niku riyen rak pengangguran, paling banter lunga nang pinggir kali, tengok-tengok. Terus masak niki kan dadi pegawai Perumda Kabupaten Malang. Lah dhisik wektu sik nganggur niku kalih kancane tanggane niku apik. Grapyak. Bar wis dadi pegawai Perumda. Tambah apik. Oh nek tambah apik ya apik. Berarti Jawa. Niki mung contoh mawon. Lah bar wis dadi pegawai Perumda niku sombong banget. Ki umpama lho nggih. Nek Mas Adi Kuswanto mboten kok. Berarti dipangku dadi pegawai Perumda wae wis mati. Berarti wis ora Jawa. Mlakno enten
kata-kata ngeten. Wong Cina ki kok Jawa banget. Sering to mireng kata-kata ngoten niku. Ketika bicara suku bangsa kan jelas beliaunya keturunan Tionghoa. Ning kok diarani lho, wong Cina ki kok Jawa banget. Kenapa? Karena piyambake sanajan dipangku oleh kekayaan, oleh kepandaian, tetap dia itu bisa menghargai orang lain, sik Jawa. Lakno ngapunten, di dalam salah satu video kami di channel Rakat Prasaja TV saya katakan ajaran Jawa itu ajaran yang universal dan tidak memihak bangsa Jawa. Bahkan kita pun yang keturunan suku Jawa bisa menjadi tidak Jawa. Tetapi walaupun keturunan Arab, Inggris, Cina, Londo bisa menjadi Jawa setelah melewati proses, lewat laku. Ketika ajaran lain itu memihak bangsa yang lahir dari ajaran tadi. Apa buktinya? Hampir semua ajaran Jawa menyebut Tuhannya dengan bahasa daerah, bahasa lokal masing-masing. Pun kula mboten nyebut agama napa mawon pun. Selalu menyebut nama Tuhannya dengan nama lokal, nama bahasa daerah dari lahirnya agama tadi. Berarti dia tidak universal. Ajaran tadi hanya memihak bangsa di mana dia dilahirkan. Sehingga nyebut nama Tuhannya dengan nama bahasa mereka, bahasa lokal. Tetapi ajaran Jawa universal. Karena tidak memihak bangsa Jawa. Orang Jawa tidak pernah memberi nama Tuhannya. Mergane nopo? Karena orang Jawa punya konsep sing duwe hak ngekeki jeneng awake dhewe iku wong tuane dhewe. Lah Tuhan itu dudu anakku, mosok tak kei jeneng. Sehingga dalam budaya Jawa, ajaran Jawa sebelum kedatangan ajaran Dayo, orang Jawa tidak pernah memberi nama Tuhannya. Tuhannya orang Jawa jauh lebih universal. Kenapa? Karena orang Jawa itu tadi menyebut Tuhan pamane apa jare sing ngecat Lombok. Nah, ketika di suatu bangsa lain di daerah ada cabai, ya tentu akan orang mengatakan sama loh. Wong Jawa ngarani sing ngecat Lombok, umpamane wong Inggris ya dia akan mengatakan Tuhan itu nggo basa Inggris ya sing ngecat Lombok. Mbuh basa Inggrise napa sing ngecat Lombok? Ngriki enten sing pinter basa Inggris mboten? Mboten wonten. Nah, lebih universal toh. Cobi nun sewu, agama napa men termasuk agama jenengan, agama kula menyebut Tuhan pasti dengan nama bahasa lokal. Bahasa di mana lahirnya agama tadi. Nggih napa mboten? Tapi orang Jawa tidak, orang Jawa universal. Karena orang Jawa tidak pernah memberi nama Tuhannya. Wong Jawa nek ngarani wis sembarang basa ngecat Lombok. Padahal sing dikarepne sing ngecat Lombok itu kan Tuhan. Apa kata-kata sing ngecat Lombok niki elek mboten nek dionceki tenan ini ilmiah. Kenapa? Karena ternyata cabai itu adalah tanam buah yang tidak berpori, yang akan tidak bisa dicet. Kira nalar, bener mboten? Cabai adalah buah yang tidak berpori, sing ora iso dicet. Nek jeruk iso dicet, wong jeruk enten porine. Melon yo ana porine. Wis menapa ten nalar mboten? Rasional ora? Nek gak rasional tak tantang. Cabai itu adalah buah yang tidak berpori, yang tidak bisa dicet. Kelihatannya kan sepele tuh Pak. Wis apa jare sing ngecat Lombok. Ketoke omongane kan sederhana sepele tuh. Ternyata bar dinalar. Iya ya, jadi Lombok iki cabai iki tanaman yang mulus, tidak berpori, sing ora iso dicet. Jenengan iso ngecat Lombokan? Mboten iso.
ketika nun sewu Lombok niku dicet, ketika cete basah nempel, cete kering kelontok. Ning jenengan sedahun ini kan mboten nate mikir ngoten to, Pak. Padahal sederhana to niki. Jadi nek agama liya, agama lain kuncine iman kali dalil, nek Jawa kuncine tinumena lan kasunyatan. Ajaran Jawa lebih universal, tidak memihak bangsa Jawa. Kula jenengan keturunan Jawa, berarti nek iso dadi Jawa. Yen kepengin Jawa kudu berproses dulu. Tidak otomatis kita keturunan Jawa menjadi orang Jawa. Karena harus lewat proses. Semua aksara Jawa dipangkumati kecuali aksara Ja dan Wa. Niku Jawa. Nah, Jawa niku nek dikupas malih niku enten 3 hal besar. 1, jiwa Jawa utawi spirit of Jawa. Kaping kalih Javanese culture, budaya Jawa. Budaya Jawa itu nek dipilah dadi 5. Bahasa dan sastra, adat dan tradisi, lajeng seni, lajeng jagaraga, kaping 5-nipun menika falsafah dan spiritual. Nah, saat ini banyak orang teman-teman anak-anak muda sing teng medsos niku nggih iso ngobong dupa kadang kala sing ngaku spiritualis. Walah ngobong dupa. Masa bocah cilik ya iso ngobong dupa. Tapi apa orang yang ngobong dupa itu sudah bisa disebut spiritualis? Ya belum tentu. Kebetulan spiritualis itu bukan bahasa Jawa. Dari bahasa Yunani menyebutkan spirit, iya, bahasa Inggris ya. Spiritual, spiritualis, spiritual, spirit itu jiwa. Seorang spiritualis adalah ketika jiwanya itu mampu berkomunikasi dengan jiwa lain. Entah itu jiwa yang rogone masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Spirit juga bisa disebutkan dengan kata spiritus. Spiritus itu cahaya. Jiwanya yang sudah bercahaya. Nek wong Jawa ngarani sukma sejati mira wis manter sak sadolanan. Cara Jawa niku urip niku langgeng. Sing ora langgeng ragane. Kenapa kok raga gak langgeng? Mergane raga saka jagat sak isine. Saka lemah banyu geni angin. Dadi ora langgeng, ragane balik teng jagat. Sukma sejati ini uripe tetep langgeng. Dan ternyata konsep Jawa lebih cocok dengan perkembangan sains dan teknologi. Kenapa? Dalam ilmu teknologi dikatakan energi itu kekal, yang tidak kekal adalah materialnya. Pun sing nate belajar fisika, belajar kimia, nah, pasti paham itu. Konsep energi adalah energi itu kekal, yang tidak kekal adalah materialnya. Ternyata ilmu Jawa itu lebih dengan berkembangnya zaman akan terus bisa masuk, bisa bersinergi. Jawa tidak mengajarkan tentang delusi, tidak mengajarkan tentang sesuatu halusinasi. Sehingga orang Jawa urip iku langgeng. Urip niku napa? Urip niku urup. Urup niku itu energi. Energi itu kekal. Nek wis ragane wis ora iso kanggonan, kurungane manuk wis suwek manuke mabur. Istilah Jawa niku rak ngaten. Ragane wis suwek, wis rusak, wis lara ya apa jare sing urip? Apa dikubur, apa diobong, apa jare sing urip, apa diguwak nang kali. Apa jare sing urip? Ragane melanjutkan perjalanannya.
Mlakno teng Jawa enten istilah napa manitis. Jawa niku urip niku langgeng. Terus selalu konsep-konsep Jawa itu bisa kita nalar. Sehingga salah satu tujuan visi misi kami Yayasan Raket Prasojo, Lembaga Pengkajian Pelestarian dan Pengembangan Budaya Nusantara adalah mencerdaskan kehidupan bangsa ini. Kami tidak ingin bangsa ini mabuk dogma. Kenapa? Karena ketika kita belajar sejarah dunia, bangsa Eropa itu sebelum mampu memimpin dunia, ini pernah mengalami masa kegelapan, yaitu sebelum abad 15. Bangsa Eropa pernah mengalami masa kegelapan sebelum abad 15. Kenapa? Karena pada waktu itu bangsa Eropa mabuk dogma. Kekuasaan agama itu mendominasi kekuasaan publik. Nah, setelah itu Eropa mengalami revolusi. Ada revolusi Renaissance, ada revolusi Prancis, termasuk ada revolusi gereja. Setelah nalarnya orang Eropa ini berkembang, mereka tidak lagi mabuk dogma, akhirnya orang Eropa menguasai dunia. Itulah istilahnya matahari terbit dari barat, karena timur tenggelam. Orang-orang timur termasuk bangsa kita mabuk dogma, karena kedatangan ajaran-ajaran Dayo. Sejak itulah bangsa kita terpuruk, tidak mampu membuat peradaban. Ini setelah itu kita terpuruk sampai detik ini. Kita tidak mampu membuat peradaban dunia. Lah kita berpikiran kalau bangsa ini maju kembali, mampu membuat peradaban adalah apa? Nalare kudu digawe. Kita harus kembali ke ajaran Jawa yang bener, sing kudu nalar lan kasunyatan. Jenengan-jenengan iku nek mireng ngajaran apa wae nalaren. Aja langsung mbok emplok mentah, ngoten nggih. Durian ku enak, Pak. Gitu Pak Mari nggih. Nggih. Ning njiran emplok sak kulite niku ya napa? Gak kono, Pak. Lah bangsa ini sedang mabuk dogma ketika melihat, oh iki lho apik, iki lho enak, langsung dimplok sak kulit-kulite. Itulah bangsa kita saat ini. Gak gelem dionceki, dinalar. Sehingga seringkali saya bertanya kepada teman-teman, kepada semua orang ketika saya diundang dimanapun, apa yang engkau cari sehingga engkau beralih ke ajaran Dayo? Apakah ada yang di ajaran Dayo itu ada tapi di ajaran leluhurmu tidak ada? Apa? Tolong sebutkan. Sing sekirane nun sewu Dayo duwe, awake dhewe gak duwe apa? Tolong sebutno. Tak tantang jenengan wis. Sebutno apa sing sekirane Dayo duwe ning awake dhewe gak duwe. Ternyata dari semua orang yang saya tantang tadi tidak akan mampu menjawab. Sing sekirane iki lho Pak, Dayo duwe iki. Ning Jawa gak duwe. Enggak ada yang mampu menjawab. Contoh wau kula kali maem teng kali Pak Marli ngomongke siam kali poso. Siam teke Dayo, poso teke wong Jawa. Kula guyoni, Pak, nek jenengan takon siam, berarti aku kurang ajar. Lah kenapa kok kurang ajar? Lah kula ngerti Pak Marli iki wong Buddha, masa takon siam mau. Lah kula sing kurang ajar kok. Ning nek Pak Marli jenengan kudu poso. Dan Pak Marli masuk lambene Buddha kan wong Jawa. Jenengan nek pengen roh bedane siam kali poso niku teng YouTube kula enten niku. Kalau Anda siam jangan ngaku puasa.
Karena banyak di antara kita yang mereka lakukan tuh siang, tapi kok ngakune poso, padahal antara siang dan poso itu berbeda. Saya tidak membahas itu ajaran jelek atau baik, tidak, bukan itu yang saya maksud. Tapi kita bicara secara keilmuan, karena kami adalah lembaga pengkajian, pelestarian dan pengembangan budaya Nusantara. Kita tidak dalam ranah mengatakan, oh ki ajaran api, ki ajaran elek, bukan itu, bukan ranah kami, bukan itu. Tapi kita mengajak bicara keilmuan. Setelah itu nalaren. Kenapa? Karena setiap manusia lahir tidak pernah dibekali kitab suci. Gini mboten? Apa kira-kira tiyang sanggeran ku enten bayi lahir terus mari nonton kitab suci metu saka ibuke ngono. Ngaten Bu? Betul toh? Nek ngoten lebokne anu napa Guinness Book. Oh, ada bayi lahir membawa kitab suci. Kalau ceritane bayi lahir langsung nun saya saka rahim ibuke metu kitab suci ini. Nih semua manusia lahir dibekali nalar. Nggih mboten? Kabeh bayi mesti duwe sirah. Nek gak duwe sirah mesti mati malah mosok ora ono sirahe. Lah ten sirah mesti enten nalari. Karena manusia lahir tidak dibekali kitab suci, tapi dibekali nalar. Setiap ada apa-apa nalaren pikiran. Terus wau balik teng Jawa wau terus kedah dipun nalar. Dan saya harus gede kersane mboten nggarai penasaran. Kenapa kok nek teng Jaran Dayo siang. Siang itu dari bahasa malah awalnya dari bahasa Ibrani. Terus sekarang dari bahasa Arab dari kata sawama. Artinya apa? Sawama itu artinya adalah menahan. Sehingga di dalam konsep tadi menahan lapar dan haus dari fajar sampai matahari terbenam. Niku siang. Itu jelas ajaran agama tertentu. Nah, berhubung Pak Marli ini kita yang Buddha kan mboten kloken siang. Nek kula ngakon siang berarti kula sing kurang ajar ngoten. Nah, Pak Marli kudu poso. Poso niku dari bahasa Jawa kuno dan dari bahasa Sanskerta adalah upa dan wasa. Artinya apa? Mengendalikan dan menyeimbangkan. Mboten menahan. Upah dan wasa, pengendalian dan menyeimbangkan. Nopo sing diseimbangke, nopo sing dikendalikan. Mboten sah mulu-mulu ingin mengendalikan nopo emosi, mboten niku terlalu mulu-mulu. Sakniki mengendalikan yang sederhana mawon. Mengendalikan cara mangane awake dhewe. Niku mungkin layune pun mengendalikan jiwa, mengendalikan emosi. Sehingga di dalam poso Jawa niku wonten poso mutih, ngrowot, ngidang, ngalong. Mboten perlu menahan. Manipun nun sewu kula ngobrol karo Pak Marli. Poso Jawa niku sing paling abot niku poso mutih. Poso mutih niku sing dimaem namung sesuatu yang tidak berasa. Sewu sego putih, banyu putih. Sing dimaksud mutih niku mboten kok wernane putih. Mengke dadi guyon susu saged Pak nggih. Susu kan warnanya putih. Uyah ya putih, nggih leres Mbah. Lah sing diwarnane putih niku mboten kok warnane putih. Mungkin ora susu kapas barang ya putih. Tahu putih, gula ya putih. Sing diwastani mutih niku tanpa rasa. Nganyep. Makna kula wastani poso Jawa niku paling abot mutih. Soalnya napa? Mulai bayi cenger awake dhewe diwuruki mengkonsumsi sesuatu yang berasa. Napa niku nun sewu? ASI, susu ibu itu berasa. Nek gak percaya buktekne nang bojone dhewe. Lah ampun lali Pak wektu bayi susu ibu iki berasa mboten. Buktekne nang bojone dhewe-dhewe aja mimik bojone wong.
susu itu berasa. Itulah sebabnya poso mutih itu paling abot. Niku pengalaman pribadi kula nek jenengan kirangan. Soalnya cara Jawa kan iki lakonono. Aja nglakoni yen durung apa aja ngomong sak durung nglakoni engko malah gajah diblangkoni, iso kojah, iso ceramah ra iso nglakoni, jar koni. Dadi kula matur nuwun nglakoni, Pak. Dadi miturut kula poso sing paling abot iku mutih. Menawi ngrawat niku ngrawat niku sing dimaem namung pala pendem. Pala pendem niku mboten sah dikek uyah mboten wonten rasane kok. Puhung to jenengan godhog tanpa kek uyah tetep ada rasanya. Ngomong oleh gembili, enak. Mutih niku sing dimaem pala pendem. Lajeng ngalong. Ngalong niku nggih enten rasane. Sing dimaksud ngalong niku sing dimaem namung wowoan sing kalong doyan. Pirsa kalong nggih? Pirsa. Nek wong desa gak kenal kalong kok ya kebacut ngono. Ya nek wong kutha kalong niku kelelawar. Ning kelelawar sing gedhe kalong niku. Lajeng poso ngidang. Nah, nek ngidang niku nek jaman saiki angel. Soale wis gak ono alas. Ning ngidang niku mirip pedhus. Dadi nek poso ngidang niku sing dimaem namung godhong-godhongan, sayur. Niku sudah bentuk pengendalian karena ketika kita nun sewu poso mutih itu kita menyeimbangkan hidrogen kali karbon. Nah nek Mbah Barien kan banyu geni angin lemah ngoten to. Lah sakniki cah nom cekno rada keren. Lemah niku kula ganti karbon. Lajeng anasir banyu tak ganti hidrogen. Geni nitrogen. Angin oksigen. Jadi mutih niku menyeimbangkan anasir hidrogen dan karbon. Ngeropot itu menyeimbangkan karbon dan nitrogen. Ngalong niku menyeimbangkan oksigen dan nitrogen. Menawi ngidang menyeimbangkan oksigen dan hidrogen. Banyu kali angin. Lho poso Jawa niku ilmiah ngoten lho. Lah nek kula jenengan poso ming sekedar menahan. Baru gak menahan niku nun sewu sing dimaem bangsane nitrogen kaya nun sewu sawi, kobis, daging. Ini kan unsur-unsur nitrogen. Ya nggak iso mengendalikan emosi kali nafsu nih. Karena yang menjadikan nafsu dan emosi kita itu adalah unsur nitrogen. Jadi ngomong ke poso lho, tek wong Jawa luwih ilmiah, luwih rasional, ngoten lho. Lah seringkali kula kanget wis sampeyan niku lho kok bingunge mbek ajaran Dayo iki jane apa to sing nang ajaran Dayo ana ning tek dhewe ra duwe iki apa? Ning kula ya ora ngejak jenengan iki pindah agama. Piye-piye awake iki warga negara Indonesia yang harus tunduk dengan undang-undang, salah satunya adalah Undang-Undang Nomor 1 Tahun 69. Setiap warga negara Indonesia harus beragama. Jane nek iso gugat ngeten iki digugat nih. Karena undang-undang ini bertentangan dengan Pancasila. Karena tidak ada satupun sila yang mengatakan agama ya. Niki nembe viral ketua DPRD Lumajang ora hafal Pancasila, tapi wonge gentle mengundurkan diri. Nek liyane lho, wis salah bareng ora gelem ngakoni. Ketua DPRD Lumajang tuh hebat, saya acungi jempol. Padahal nek jenenge wong lali kuwi mati. Lali niku kan wis gawane menungso to, Pak. Jane nek ketua DPRD Lumajang ora hafal lali Pancasila jane yo gak salah. Wong dhek yo menungso. Ning berhubung piyambake kesatria, wah hebat kula salut kok. Piyambake mengundurkan diri dari ketua DPRD. Karena merasa malu mosok kelas ketua DPRD kok gak hafal Pancasila. Teng mriki hafal Pancasila. Sanajan boten hafal
Sakniki kula tanglet enten mboten dari 5 sila niku sing ngomongke agama. Mboten. Bener enten to? Mboten wonten. Berarti undang-undang yang diciptakan oleh Orde Baru itu bertentangan dengan Pancasila. Kenapa tidak ada satupun bangsa ini yang tercerahkan untuk menggugurkan undang-undang tadi? Mergane napa? Yen ngomongke agama iku menggari menungso iku terkotak-kotak. Bahkan gara-gara agama, ibu kandungi lho dimungsuhi, lucu to. Lah rumangsane kono lahir Covid gedang kok ya. Kapan niku kan nembe viral niku Kang Dedi mantan Bupati Purwakarta niku mewawancari seorang ibu-ibu. Mergane napa? Ibu niku wau dimungsuhi anake ning beda aliran. Wah, gomone sami, Pak. Niku sik enten niku teng medsos niku. Jenengan goleki enten niku. Agamane padha. Ning beda aliran kuwi lho ibuke dimungsuhi. Mindahno beda agama. Sebenarnya Bung Karno dengan Pancasila itu wis luar biasa. Wis ora usah ngomongke agama. Kula ngomongke agama kula Pak Mari antem-anteman iki. Sehingga saya mengajak kita semua lampauilah agama. Karena agama itu hanya kotak-kotak yang membelenggu kita. Keluar dari kotak tadi. Kita harus berpikir di luar kotak. Berpikirlah kemanusiaan. Ajaran Jawa ini sederhana, kemanusiaan. Nek dijibit loro aja njibit. Nek barangmu dijukuk wong iku mangkel, ya aja njukuk barang nek wong. Sederhana, ora usah ngomongke dalil. Ngomongke dalil nggarai mungsuhan ae. Sederhana. Dene nek dijibit loro to, ya aja njibit. Nek barangmu dijukuk wong iku gelo mangkel, aja nggawa barange wong. Sederhana Bang nggih. Ora usah ngomongke dalil. Wis dalile basa planet. Ora roh hawa-hawa ora roh. Gari bengkerengan ae. Niku segede sing kula ngomongke Jawa. Sakjane nek ngomongke Jawa niku mbok rong jam ora rampung e. Kalau pengen kondo takon mohon Pak Marli. Termasuk niku wau nek pengen tanget soal kalender niku kalau saya persilahkan. Soalnya nopo kalender Jawa niku kalender paling lengkap sak donya. Merganipun mengakomodasi mikrokosmos, makrokosmos. Yang wong Jawa ngarani jagat cilik, jagat gedhi. Nek kalender wong liya niku mboten ngoten. Nek kalender liyane niku menghitungan angka ngoten. Pun sementara ngoten, prolo kula kepengine niku enten kandha takon. Monggo Pak Mari. Wes kapingan kula nggih, monggo. Matur sembah nuwun niki saking Pak Trimo selaku narasumber sampun menyampaikan niki kula ki kraos iki. Awake dhewe niku pun Jawa napa dereng Pak? Dereng. Kula ki dereng. Kula sing belajar ya. Malah niki sampai kita ngundang Pak Sutrimo selaku narasumber ini supados kita ngertos awake dhewe iki dadi Jawa. Jawa yang sebenarnya ngoten iki. Tiba kula dhewe iki dereng Jawa. Wong salame Jawa malah lali. Makanya napa wae salame? Rahayu mangke dipun jawab Rahayu Sakum Dumadi. Kula ulangi. Kula mau kan dereng salam Jawa. Rahayu Rahayu Sakum Dumadi. Matur nuwun. Kita tepuk tangan rumiyin. Ya. Niku lho. Wong Jawa niki kula niki Jawa tapi nggih lali kula dereng Jawa. Mila mbok pilih panjenengan kula sampun midhangetaken napa yang dipun aturaken dening panjenenganipun Pak Sutrimo menawi dereng paham utawi badhe ngusulaken pendapat napa kemawon niki kasumanggaken